Dudu klambi anyar sing nang jero lemariku, nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku. Dudu wangi mawar sing nak sawang nang mripatku, nanging kowe lali marani wong kaya aku. Ning ngopo seneng aku yen mung gawe laraku, pamer bojo anyar ning ngarepku. Ning ngopo seneng aku yen mung gawe laraku, pamer bojo anyar ning ngarepku. David Wirayuda digoyang warteg Megapolitan, matur nuwun. Waduh, ternyata ada di belakangku kamerane. Channel Alvin Indonesia 2K, ada Mbak Mina. Oke, kita ambil dulu ya. Kita pasang. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang para Mercy. Ketemu lagi di live Warteg Megapolitan edisi spesial akhir pekan. Hari ini aku sambil nunggu jemuran tuh. Jemurannya banyak ya. Mudah-mudahan panas. Jadi tidak ada yang mamel. 939 Mercy FM Bandar Dangdut Indonesia terus memainkan musik dangdut keren dan terpilih. Akhir pekan para Mercy, mumpung ada waktu dan kesempatan, barangkali para Mercy nanti mau ke Radio Mercy untuk membeli jamu tetes Bio HSA atau minyak HSA 88 atau spray, bisa. Nanti bisa menghubungi ada Pak Kadarisman yang ada di samping di aula. Seperti biasa, akhir pekan, Sabtu Minggu atau di hari libur, para Mercy tidak melalui kantor ya untuk mendapatkan Bio HS-nya, Bio HSA-nya. Tapi nah ini melalui lewat aula ya. Jadi biar nggak salah nanti ketok-ketok di kantor nggak ada orang kan kasihan. Nah, kenapa kita perlu mengkonsumsi yang namanya jamu tetes Bio HSA para Mercy? Nah iya, karena jamu tetes Bio HSA ini hadir sudah diformulasikan khusus untuk menangkal serangan virus ganas dan juga menjaga stamina kita biar memiliki imun yang kuat. Dan selain itu, jamu tetes Bio HSA ini juga bisa membantu mengatasi berbagai macam penyakit seperti diabetes, anti-aging, asam urat, terus kemudian TBC, asma, jantung koroner, terus kemudian juga migrain, osteoporosis, asam lambung, darah tinggi, darah rendah, dan lain-lain ya. Pokoknya multi, seperti slogannya, apapun sakitnya pastikan solusinya adalah Bio HSA. Yang bisa para Mercy dapatkan di Radio Mercy, Jalan Hos Cokroaminoto nomor 37, Larangan Utara, Larangan Kota Tangerang. Telepone 0217339103 atau juga bisa melalui WhatsApp di 0822 10 10 9390 atau juga bisa menghubungi kru Radio Mercy. Regane piro, Bro? Regane bervariasi, ada 3 pilihan. Mau yang mana? Paket pertama isi 15 mili regane 200.000 rupiah. Terus kemudian ada paket duo berisi 2 botol masing-masing 5 mili regane 110.000, 110.000. Terus kemudian ada paket hemat. Isi nih 10 botol masing-masing 5 mili regane 420.000 rupiah. Tapi para Mercy tenang, nggak bayar segitu karena kita masih memiliki promo diskon khusus untuk pendengar setia Mercy. Cukup dengan membayar 375.000 rupiah saja. Ya, apapun sakitnya pastikan solusinya hanya Bio HSA. Bio HSA, setetes harapan selalu ada untuk Indonesia. Waduh, iki lagune enak pol iki. Iki favorite Pak Ciung. Tapi kok muka aku rada bengep gitu ya, Bro? Kenapa ya? Ah. Idan. Yo, wah iki jos. Oh, enak tenan ya. Sayang nggak ono musiknya ya. Kita coba sapa-sapa dulu ya yang sudah masuk di channel saya Udin Blekok. Ada Dara Argestiasa. Hai Bang Udin, hai juga. Terus kemudian siaran TV musik dangdut digital, sukses selalu Bang. Matur nuwun, sama-sama sukses selalu juga buat adminnya siaran TV musik dangdut digital dan kru tanpa terkecuali. Ada Mariam. Oh, dari Tangerang. Mariam Almira Jati Bening hadir. Matur nuwun. Agus Kadu. Selamat sore, terima kasih. Kok muka aku rada bengep ya, Bro? Ah. Waduh. Siap. Matur nuwun. Oh ya, para Mercy teman-teman jangan lupa untuk like, comment, share ya channel link ini ke YouTube, ke Facebook atau juga bisa ke apa namanya? Ke status WA ya. Kita tunggu nanti yang share kita puterin lagunya. Meripatku ya tau bengep bro, jadi biar nggak terlalu bengep aku tak lapisi. Tolong Arda, aduh tolongnya kayak belum ada deh bro. Tolong. Nanti kita coba sampein ke Pak Rudi Karto dulu ya, biar dicariin. Habis ini kita coba sapa yang di apa namanya? Yang di channel saya, yang di channel. Monggo mampir. Monggo mampir live. Bisa request di sini. Di kolom komentar. Warteg Megapolitan, mau yuk mampir. Sudah. Coba kita cek dulu. Waduh, ini hampir telat ya. Jadi nanti kurang lebih 1 jaman lah. Kemarin tuh nggak ngerti kok tiba-tiba hilang. Neng di, oh no, saya ngerti nggak sih kemana sih kemarin tuh? Udah 1 jam lebih nggak taunya hilang. Emma hadir. Oke, request lagu dong Nyidam Pentol. Oke, siap. Matur nuwun Surabiru dimplay. Oke, mantap. Ditunggu saja. Agus Cikado mungkin bisa diganti lagunya ya. Biar kok tetep buluk ya. Perasaan aku malah gantengan yang kemarin. Kemarin nggak adus justru malah kelihatan lebih seksi loh. Ini coba. Wah. Lah nganggo kacamata ireng ketok peteng kabeh. Tulung, coba nanti di aku mau coba sapa dari awal ini yang sudah mampir di channel, dan jangan lupa like, comment, share dan subrek bagi yang belum ya. Kita tunggu. Kayak kacamata ireng malah raketok. Ih, kamu nungguin lagu, aku nggak mau gelai. 939 Mercy FM Bandar Dangdut Indonesia terus memainkan musik dangdut keren dan terpilih. Ada yang lagi nungguin lagu yang sudah di request? Buruan. Ih, tapi aku nggak mau. Aku nggak mau, ah gelai. Emma, ini nanti mau nggak aku cap sebagai ratu gelai? Ngamuk-ngamuk mesti we. Terima kasih para Mercy, matur nuwun yang sudah mampir di channel saya Udin Blekok. Ini kita mau mengobati yang kemarin karena gelai apaan nggak tahu, saya juga nggak ngerti. Itu di Instagram, di TikTok, terus kemudian di Facebook gelai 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 ya. Saya juga belum tahu persis asalnya itu dari mana gitu ya. Dan aku juga nggak berusaha untuk mencari tahu. Oke, sekali lagi terima kasih untuk para Mercy yang sudah mampir di channel saya Udin Blekok. Dan jangan lupa like, comment, share, dan subrek bagi yang belum. Nah, silakan nanti para Mercy bisa request di kolom komentar live chatnya. Nah, kita coba sapa dulu ini dari yang pertama ono channel Alvin Indonesia 2K dari kawasan Poris. Ini David Wirayuda digoyang Warteg Megapolitan. Oke, ini berarti adminnya namanya David ya. Nah, lumayan bro, jadi bisa wah ini nanti ada yang mudah-mudahan ada yang mampir juga gitu kan ya. Di live YouTube, live udara, live on air. Terus kemudian ono Mama Amel atau Amina Sari Nurhayati, mendem kangen dong diemplay Agus Cikadu mantap Mariawan Almira jadi pening hadir bang, matur nuwun. Ini sudah mampir di channel saya Udin Blekok dan hari ini swear aku udah mandi ya, tapi kenapa masih kelihatan buluk? Ini yang harus yang harus dicari jawabannya ya. Malah bagusan yang kemarin loh ya. Kemarin tuh nggak mandi justru malah kelihatan kayaknya gimana gitu ya. Oh iya, tadi ono Jula Juli spesialnya buat Bonbon dan juga Ciong Putra Wanara. Ini bersama Mama KW dan Papa KW yang ada di Basmol. Ciong ini katanya suka banget dengan lagu-lagu yang apa ya, versi langgam. Karena itu bisa memberikan energi positif dan juga memberikan gairah ketika akhir pekan para Mercy teman-teman yang lain harus liburan jalan-jalan, meskipun jalan-jalannya di rumah santai gitu kan ya, karena memang kurangi atau mengurangi mobilisasi dalam rangka 5M. Menambah semangat. Begitukah kira-kira? Ya kita pokoknya ngono lah ya. Ciong, demen ya Ong ya. Wah, mantap. Mama KW sudah subscribe belum channelnya Putra KW? Terus kemudian ini ono siaran TV musik dangdut digital Tangerang. Sukses selalu Bang. Yuk, terima kasih. Terus kemudian juga ada Dara Puri Arge Arges Tiasa. Bener ya? Hai Bang Udin, hai juga. Terima kasih sudah mampir ya di Warteg Megapolitan live channel saya Udin Blekok. Terus kemudian ono, oke. Siaran TV musik dangdut kembali hadir. Jangan lupa mampir, siap. Agus Cikadu requestnya dong tulung dari Arda atau Didi Kempot. Salame kanggo Kang Onot, Mr. Hai. Waktu ngopi ireng dados Mas Bro, siap. Ya mudah-mudahan nanti tulungnya bisa kita hadirkan. Terus kemudian, aduh kebablasan, di mau. Requestnya nyidam pentol siaran TV-nya Ematea surat biru dong diemplay. Oke, Ematea ai gelai Versan 007. Gelai apa ya? Au. Coba tanya sama yang di atasmu yang sudah komen di chat ya. Ematea ini kayaknya dia paham banget dia. Karena dia itu model-model cewek gelai. Aku nggak mau. Pokoknya aku nggak mau gelai. Ada Deden Indrawan, selamat pagi menjelang siang ya. Ada Suwartono Putra Kang Onot Pinang hadir ya. Siki wis ganteng. Oke, alhamdulillah, makasih loh ya. Ini baru dirimu bilang ganteng nih. Ini seandainya kamu minta kopi tak kasih kopi nih kalau deket nih. Tiara TV, lagune Bang Perawan Pabrik, salame buat wong Purbalingga kuwabe. Kentus Gondrong hadir, salame nggih wong Wonosobo kuwabe, lagune Gubuk Asmoro. Terus kemudian ana Ibu Nisa melu nonton Cak siap Andri, nggak mau ketinggalan atau Mbak Marsi. Selalu manteng, matur nuwun, sehat selalu, sukses selalu Misto N Heni. Dari kawasan Sewan, salam buat sedulur dimanapun berada yang lagi pada dugem, minta lagu ini dong Via Valen, mung titipane matur nuwun. Endang, assalamualaikum bang, waalaikumsalam dari kawasan Peninggilan, minta lagu ini dong bang, Surat Biru, terima kasih. Oke, nanti kita lanjutkan kembali. Yang sudah mampir di chat ditunggu saja, karena sudah ada yang pengen dengerin Surat Biru, kita coba hadirkan terlebih dahulu ya. Wes aja neng dindi, tetap dilakon Warteg Megapolitan edisi spesial akhir pekan. Ayo mampir, monggo dados. Ah. Ini bonus yang bisa nge-screenshot terus kemudian komen di apa namanya, di WA. Nanti lagunya tak puterin. Kelar. Jangan yang bagus ya nge-screenshotnya, yang jijai gitu ya. Gelai itu kalau nggak salah apa ya? Katanya itu si Nisa Sabian ya, karena di situ ada yang memperagakan yang mirip Nisa Sabian, tapi secara benernya aku belum nyari infonya apakah itu benar dari Nisa Sabian atau siapa ya. Yang jelas di TikTok banyak banget. Nah tadi pagi juga ada tuh yang bikin apa namanya, ngakak tuh. Jadi ceritanya ada dua cewek nongkrong di taman, terus kemudian disamperin sama satu cowok. Assalamualaikum, waalaikumsalam, kata tuh cewek. Kamu lagi nungguin aku ya? Enggak gitu. Enggak, aku nggak mau. Aku nggak mau gelai gitu ya. Tapi kok aku nggak bisa lucu ya? Dia lucu banget dan sampai, waduh, pokoknya keren. Adus-radus podo wae. Oke, cinta tak terpisahkan. Oke. Kita endang lagu ini dong, Surat Biru. Ada Ibnu Nisa. Oke, nanti dari Ibnu Nisa ini ya, ada Regi R, jaluk lagu ini dong, ditinggal pas sayang sayangi. Wahyu JR, pendengar lama Mercy 6 BCG, mirsani Kang Udin Blekok, gantenge pol. Widih. Ada yang terima nggak? Biasanya nggak ada yang terima loh. Tapi suaranya bagus nggak sih? Suaraku, aku takutnya nanti suaranya mendem lagi, karena aku udah pakai mic. Aduh, ya ampun. Alamat ini. Apa namanya? Dari tadi lagi ya? Musiknya pasti keluar ya? Surat Biru, mudah-mudahan nggak ada ini, apa namanya? Nggak ada hak ciptanya, klaim hak cipta. Suketeki dong. Oke, Suketeki kayaknya tadi udah deh Suketeki ya. Suaranya menggelegar. Oke, matur nuwun. Siap, siap, siap. Takutnya nanti. Tapi yang suara musiknya Surat Biru keluar nggak? Kalau keluar jelas pas aku nggak ngomong, alamat hilang nanti suaraku. Yang tapi mudah-mudahan nanti kita coba yang apa ya? Dibuang untuk lagunya aja sih. Di radio aman Kang, suarane mantul. Oke, enggak, maksudnya yang suara suara musiknya kedengeran juga enggak? Romi Gondrong hadir, Surat Biru keluar. Aduh. Mampus gue. Mudah-mudahan sih nggak kena klaim ya. Ya ini mungkin teman-teman perlu tahu juga. Jadi kenapa kita nggak menghadirkan lagu-lagu yang ada di komputer ini ke YouTube saya? Karena itu nanti kena klaim hak cipta ya. Jadi mohon maaf banget. Emang kalau di YouTube ini di channel saya lebih fokus penampakan gue aja ya. Karena kan sekarang lagi zaman gelai. Boleh kok tampol, boleh kok tampol mewakili, nggak apa-apa. Oke, kita coba cek dulu. Ini tadi ada yang request apa ini pertama ini tadi? Oh, Mendem Kangen. Oke, siap. Mendem kangen marang sliramu. Yang sudah nge-share siapa ini kira-kira? Yang sudah mengirimkan foto Dara Depok Siang, Bang. Waduh, ini baru Mbak Dara yang mengirimkan fotonya. Terima kasih loh Mbak Dara ya. Lagunya dong Bandara Suta, siap. Habis ini langsung kita hadirkan. Tapi setelah Mendem Kangen ya Mbak Dara ya. Ini Mendem Kangen banyak sekali versinya. Kita coba yang versi Didi Kempot. Ini jarang-jarang kita dengerin nih. Terus nanti Bandara Soekarno-Hatta siap untuk dihadirkan karena Mbak Dara ini sudah mengirimkan foto. Padahal aku mintanya yang Cice Marijai loh ya, bukan yang ini kayaknya, aduh, kayak Tom Cruise bro. Bandara. Oh iya, aku ini dong apa namanya? Kemarin itu ada yang tarlingan karaoke. Itu lagunya apaan ya? Kok aku lupa ya? Aku mau nyanyi itu tarlingan itu. Kira-kira lagu apa ya? Keluar tadi dikit ya, mudah-mudahan nggak terlalu banyak sih. Ya, oh, duh. Mudah-mudahan nggak keluar ya. Mudah-mudahan teman-teman juga ngerti ya. Ini kenapa audio lagunya, musiknya itu nggak saya keluarkan. Karena channel saya kan alhamdulillah sudah dimonetisasi. Jadi itu kalau misalnya kena klaim hak cipta nanti tidak bisa diaktifkan. Takutnya nanti mengganggu ke channel saya. Karena waktu itu pernah sekali gara-gara audio yang dari komputer ini saya masukkan, ya kan, terus dapat berapa hari itu nggak saya perbaiki, jadi nggak saya reparasi, dan akhirnya monetis saya itu dinonaktifkan. Nah setelah saya perbaiki, lagunya saya buang, ya kan, nggak saya hapus sih, saya hapus, akhirnya videonya itu saya hapus. Nah, terus kemudian channel saya kembali sehat. Nah itu kenapa saya tidak mengeluarkan musik atau radio ya, musik-musik ini ke channel saya, kecuali itu ada lagu-lagu yang belum memiliki hak cipta. Misalnya kayak lagu-lagu karaoke yang di cover gitu. Nah itu bisa. Tapi ini ada yang aku bingungin adalah waktu itu apa iku jenenge? Kalau misalnya aku ngomong Jawa pada ngerti ya? Mudah-mudahan ngerti. Orang ngerti ya, nanti ada terjemahannya di bawah HP teman-teman. Lah waktu kuwi ceritane aku ben lemes bro Jawaku. Jadi waktu kuwi ceritane aku lagi apa iku jenenge? Apa sih? Cover-cover lagu gitu, Darah Muda. Padahal temanku sendiri yang main keyboard gitu. Darah muda, darahnya para remaja yang selalu merasa gagah. Nah, di situ itu cuman ada berapa detik doang kena klaim hak cipta karena musiknya itu katanya pakai musik orang lain gitu. Aduh, ya mau nggak mau demi apa namanya itu biar berwarna hijau ya kan, monetnya, dolarnya berwarna hijau. Akhirnya yang bagian beberapa detik, loh, metune bahasa Indonesia maning ya. Gak kerasa bro, bener. Ternyata Jawa rada angel ya. Tapi lek ngomong karo koncoku cek gampange biasanya ya. Bahasa Indonesia maning metune. Dan akhirnya lagunya Jeklalen. Tulung, sip. Pak Rudi Karton koyone durung teko dah. HP ku yang satu lagi dicas jadi nggak bisa ini. Ah. Durung bisa, bro. Mohon maaf ya, nanti aku sampein ke Pak Rudi. Karena ini HP ku buat live, jadi aku nggak bisa ngubungi Pak Rudi. Teh Ucu, sekarang nggak denger sih ya. Sekarang nggak ya, sekarang udah tak jauhin. Jadi mic-nya ini udah tak taruh jarak jauh. Mas Ari Jok Motor matur nuwun. Habis ini kita dengerin lagu nih Mbak Dara. Ini yang sudah nge-screenshot YouTube saya. Ya. Bandara Soekarno Hatta. Ah, salam aku Kang Khairuddin, siap. Kita coba sapa-sapa dulu deh. Oh ya, itu yang kemarin waktu itu karaoke Tarling apaan ya? Karena kemarin ada yang request karoseri Tarling dong. Nah, aku kan jarang, biasanya kan Juragan Empang. Juragan Empang tuh udah biasa. Coba yang kemarin dinyanyiin tuh apa ya judulnya ya? Duh, kok lali aku. Misto Heni sudah. Oh, ini dari Ibnu. Ganteng Pol, Regi siap, Wahyu JR, pendengar lama nembe saiki, Mirsani Kang Udin Blokong mosok peh. Berarti sampean tuh selama ini kemana wae to ya? Ada Romi Al-Ghifari, Romi Gondrong lagu ini dong, Dagang Pindang, salamnya buat Mr. Hai. Ada Mama Heni, Mama Widya, Kang Bang Udin matur nuwun, terima kasih. Ada Antasena 069 hadir lagi dong Trisno Kepenggak Mertowo Morotuwo, salami buat Memet Dul Basmo Pesing Sugiono Mama Surya. Peteng bro, belereng ini ya. Ono Kang Timan Gligir hadir, matur nuwun. Terus kemudian Kang Kiman, lagu ini dong suket silet teki, kok silet teki sih? Suket teki kali ya maksudnya ya. Sembrono nih roh. Mosok silih teki. Warsanto nyimak siap. Kas Panjaitan hadir, Haji Nawi emang ngekek apane sing ngekek ya. Ibnu njaluk lagu ini dong Telaga Remis, Nurjana Pamulang, Mas Blekok putri dong lagu ini tembang guyonan dong ya. Titin Supriyatin, Oma Ciko lagi beres-beres Mas. Oke, lagu ini dong Sego Jamblang, salami. Oh, kalau nggak dimplay aku gelai. Kasus gelai apaan nih? 939 Mercy FM Bandar Dangdut Indonesia. Terus memainkan musik dangdut keren dan terpilih. Matur nuwun dan para Mercy. Nah, mendem banget sudah kita hadirkan spesial kanggo Mbak Mama Amel. Ini yang ada di kawasan Caplin yang sudah request pertama di channel saya Udin Bloko melalui chatnya ya, chat live. Oke, ini aku menemukan gelai lagi. Ini kayaknya si Emma makin demen ini ya. Ono Titin Suprihatin atau Oma Sachiko. Oke, ini minjem nih ya, kelihatan banget ini. Padahal mau wis dikandani aja nyele. Nah. Be wong sing duwe iku arepe lunga kan mengganggu ketentraman kepergiannya gitu kan ya. Tapi kan ya sakjane saiki ora entuk metu-metu ning ndi lek misale ora penting banget ya. 5M. Nah, itu yang pesan ibu kemarin 3M ya kan. Ini ditambahi loro maning. Jadi selain selalu menggunakan masker kalau keluar, jangan lupa menjaga jarak, terus kemudian mencuci tangan, terus kemudian menghindari kerumunan, dan juga apa tadi yang terakhir? Betul ya, aku masih lali. Mengurangi mobilisasi, mobilitas kita ya. Jadi mendingan duduk manis di rumah sambil mengrungokkan Radio Mercy Warteg Megapolitan edisi spesial akhir pekan. Mbak Titin Suprihatin, Oma Sajiko lagi beres-beres mas. Oke, lagu ini dong. Sega jamblang, kalau nggak diemplay, terus aku gelai. Iya, neng IF apaan? Tri Eko IG kali maksudnya ya. Aduh, ini kasus ini. Kalau Oma Sajiko nggak diputerin nanti dia bakal gelai. Oma Sajiko ikut-ikutan gelai itu biarin yang muda-muda aja ya. Ya Allah, bikin aku sebenarnya saya itu agak geli-geli gimana gitu kan ya. Kemarin Kubil aja ngomong gelai-gelai aku tampol dia. Warteg Megapolitan. Ayo mampir. Dari lagunya apa Bapak Kiromi? Salame kagem sinten? Siap. Oke. Siap. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kata-kata terakhir kok kayaknya maksa banget ya. Lemes-lemesan, atau jangan-jangan dia lagi menikmati apa ya? HR hari rebahan indah gitu, HRI kali ya. Hari rebahan HRPI, hari rebahan paling indah ya. Matur nuwun, siap dihadirkan. Selamat siang dan terima kasih. Ini ono Mbak Dara. Cool gayanya. Oh iya dong, aku baru keluar dari kulkas ya Mbak. Lagu ini Bandara Soekarno-Hatta, salamnya buat para Mercy ya, buat Bang Dinnya kebagian terima kasih saja. Terima kasih kembali, matur nuwun juga. Ini sudah nge-screenshot video di channel saya Udin Blekok. Padahal aku mintanya yang agak jijai-jijai gimana ya. Tapi hari ini kayaknya memang aku kebetulan agak cool gitu ya. Maklum lah kalau sudah mandi ya begini nih ya. Jadi agak-agak jaga wibawa. Ya meski karena memang banyak yang bilang aku ini terlanjur berwibawa. Ya nggak sih? Kan kalau Mas Eko katanya orang terlanjur kaya ya. Nah kayak semalam katanya kok aku dikata mirip sama Mas Eko loh ya. Ini yang rombongannya Mas Arifin di Cipadu. Nah, ini di daerah Pajek gitu kan ya. Yang satu bilang Pak Mercy, yang satu bilangnya Pak Eko. Waduh, aku sampai bingung, ngocong nggak ada kaca, adanya gumbal semua. Romi Gondrong matur nuwun. Wah, screenshotannya ini panjang banget ini ya. Ini dia pakai apa namanya? Potret ya. Kalau Mbak Dara tadi pakai landscape. Lagu ini Dagang Pindang siap untuk dimainkan. Yo Sugeng, siang kita mau coba sapa-sapa dulu ini yang sudah mampir di channel saya Udin Blekok ya. Ini di live chatnya. Ada Ibnu Nisa matur nuwun, terima kasih. Terus kemudian Regi R, lagu ini dong ditinggal pas sayang-sayange. Wahyu JR pendengar lama Mercy ya, pendengar lama Mercy. Tapi baru sekarang mirsani Kang Udin Blekok gantenge pol. Nah, yang tadi sempat ngetik Kang Parmin, coba cek di channel saya Udin Blekok, kira-kira siapa itu ya? Apakah Bang Indra atau Awang Jatayu? Saya dipanggil apa aja jadi itu ya. Yang penting jangan dipanggil Anahihi atau Melin Kaswari ya. Jauh banget itu. Lanjut kemudian Romi Al-Ghifari, terima kasih tadi ini sudah di channel, terus kemudian juga barusan telepon Antasena 069 hadir, request dong Trisno Kepenggak Morotuwo, salami buat Mehmet Dul Mehmet di Basmol, Jenal Pesing Sugiono Mama Surya, Timan Gligir hadir Kang, matur nuwun Kang Kiman 78 minta lagu ini dong suka teki siap, Warsanto Oli nyimak aja Cak Roy, Kas Penjahitan hadir dari kawasan Haji Nawi, Emma selamat siang malah bengek nih. Terus kemudian Ibu Nunisa hadir lagi dengan lagu ini Telaga Remis ya. Oke para Mercy, kita hadirkan Bandara Soekarno-Hatta. Mumpung kelingan tak adohne sik ya, bahaya lek nggak diadohne. Engko mlebu maning malah repot gue. Lho ora krasa ya, moro-moro wis jam 11.30 ya, Bro. Cek cepet ya. Ngemeng-ngemeng, wis do mangan apa durung iki? Wis mangan durung, Bro? Oke, kita coba sapa dulu ya. Ini ada Nurjana, hadir dari kawasan Pamulang. Mas Bloko lagune dong tembang guyonan. Matur nuwun dari Uun Kuniasi, Wak Kolor ya. Titin Supriyatin, Mas Hajiko lagi beres-beres, oh tadi sudah. Arikul, Mama Hisam. Loh, lah kok padha nyilih rek? Apa iku jenenge? Nyilih akun ya, channel. Nyilih nggak sih ini? Lagu ini tepung kanji, kirimnya buat Mbak Marni, Mbah Marni, Mbah Narmi, Mbah Misban nih yang lagi yang ada di Lampung, matur nuwun. Lampung. Selamat siang. Assalamualaikum. Moga-moga para Mercy ini yang ada di Lampung, yang dari Lampung sehat selalu ya. Terus kemudian Wahyu JRT, salam kanggo wong Kebumen kabeh khususnya wong Wonokromo. Siap. Di Pamulang Pekalongan, di Pemalang itu kalau nggak salah, lek nggak salah ono Wonokromo barang ya. Daerah Ulu Jami, bener nggak sih? Waktu itu aku saelingku ono dah. Yang lagi nonton daerah Ulu Jami, Lamongan. Pekal Pemalang. Ah ya, jajal. Ada Misto Heni, kacamatanya nggak nahan. Wih, apanya yang nggak nahan? Ada Suwartono, kacamata nireng ya dong. Ada Teh Ucu, ini Teh Ucu ini. Adus ora adus, rupane padha wae. Diemple dong cinta tak terpisahkan. Siap. Kiman Roxy hadir, Warsanto Oli suaranya menggelegar, cari matur nuwun. Ya, aku pakai mic ya. Jadi biar vokalnya itu masuk nggak terlalu menggema. Kalau begini kok kayak ABG ya? Kayak yang baru tamat SMP gitu ya. Bener gak sih? Iku onone nang Pekalongan. Oh. Nggak, Wonokromo aku taunya di itu loh. Wonokromo itu di ada juga loh kalau nggak salah itu Wonokromo atau. Jadi wilayah-wilayah di Jawa Timuran itu ada di daerah Pemalang, Ulu Jami kalau nggak salah, pokoknya masuk daerah. Masih kenal Rian Mancung nggak? Cung Mancung, aku lagi live, nonton no. Wes jadi kangen karo aku. Kowe mulih tapi ora tau gelem nonton videoku. Jarene teman setia, pret. Kowe ngerti nggak? Lah misalnya kowe gak nonton, aku itu gelai tahu gelai ya. Kita lanjut. Ada Kiman sudah, Warsanto Jeru, oke. Wahyu JR di radio aman Kang, suaranya mantul. Emma celing bening kayak embun di siang hari. Mana ada embun di siang hari ya? Aku malah kangen karo Emprit Ibnu. Kapan hari si Emprit pernah telepon sih, cuman nggak tahu nomornya tak simpen atau enggak ya. Aku lali ya. Romi Gondrong hadir, surat biru keluar. Warsanto Oli Teh Ucu sekarang nggak kedengeran lagi, siap ya karena udah tak jauhin. Ngeri kalau itu. Ini lagunya agak panjang ya bro. Karena nanti akan hadir itu apa jenenge? Yang lawas tapi berkelas. Oh, apa iki jane sambil sewanteng ini kok ketarik. Miku ketarik HP ini langsung mak jebrak, jebrak. Hati-hati karena oh, kabelnya kurang dawa. Aku nyari mic yang agak panjangan gak ono ya. Jajane pengen golek sing dawa jadi ben penak gitu. Iso jauh gitu kan. Kalau misalnya pas kita pakai kameramen, jadi kameramennya bisa apa namanya? Dapat menjangkaunya. Ini kok full ya layarnya ya? Berarti lebar banget ya. Layarnya full tapi di screen ini tetap ukuran 16:9. Ematea keluar dikit. Oke, Agus Ikadu tadi keluar musiknya tapi sekarang enggak, iya, karena udah aku jauhin. Suwartono Putro, kagak sih bang, kagak gede. Apa ini? Oh, kagak kedengeran kalau di YouTube. Oke, mudah-mudahan enggak ya. Waju JR, ketawanya pengen niru tapi nggak bisa. Piye jal iki? Hah? Aku kalau senderan gini pakai kacamata kok kayak Tom Cruise ya? Kayak Tom Cruise, kayak David Beckham, terus kayak Ronaldo. Bener nggak sih? Oke, kira-kira dari ketiga pemain bola itu mirip mana? Apakah mirip, siapa itu jenis? Bukan Jonathan Christie sih. Karena mataku nggak sipit-sipit banget. Tapi kayaknya mirip Jonathan Christie dah ya. Hah? Saya. Mirip itu yang di siapa namanya? Yang di AADC itu ada apa dengan cinta itu? Ah, paling nggak pernah nonton ya AADC ya. Bener, Mbak. Kalau gini karena baru kemarin aku nonton filmnya Tom Cruise, yang film keren tuh. Aku mirip Tom Cruise, ya nggak? Tulisannya raketok kayak kacamata. Sambil megangi tikus. Menurutku mirip Eko. Eko Muya. Masa ya disamain? Pantesan kamu kayaknya itu agak keblinger-keblinger piye gitu ya. Rangga, Rangga kan pemeran nih, nama asli nih. Siapa ya? Mirip Eko. Eko bojone Dewi. Aduh. Oke, Wahyu JR. Otnei Seramania nyimak dari kawasan Cikupa. Aduh. Langsung mental, bro. Cek. Perutku kok mules ya? Oh, edan. Banyak banget. Rohaini atau Bu Heni, selamat bertugas sampai tuntas. Terima kasih Agus Cikadu, Bang. Aja kelalen lagunya Tulung di-play. Mohon maaf ngapunten, ini Tulungnya belum bisa kita hadirkan karena belum masuk di playlist kita ya. Ada Mas Ari Jok Motor, Jakarta Utara, Mustadiron. Jaluk lagu ini keloas, Bang. Oke, salamnya kanggo Khairudin. Suarane radio krungu lirih Cak Roy. Oke, alhamdulillah kalau lirih, kalau gede aku yang pusing malan. Ada Kiman, salah ketik, Bang. No what what. Aku tahu maksud hatimu. Mustadiron Joro kuwi ya, suka teki maksudnya. Sari Ayu Kampung Makan Joglo hadir, Bang. Lagu ini dong Cidro 2. Oke. Oh iya, tadi ada yang minta Sayang 2 ya. Ditunggu Mbak Sari Ayu. Salam buat teman-teman. Ini yang lagi beraktivitas, yang lagi tugas ya. Semoga tetap semangat ya di kancani Radio Mercy FM Bandar Dangdut Indonesia. Terus kemudian Mas Ari Jok Motor kembali. Oke, WMP spesial hilang. Tahunnya inyong 27 Februari. Piye wijal maksudnya? Nikola Saputra. Ah iya, bener Nikola Saputra. Sama itu bro yang pemain basket yang agak gundul. Aku kalau dibotakin itu mirip dia. Siapa ya namanya ya? Uh, Banyak sih yang mirip-mirip. Jadi aku itu kadang-kadang bingung gitu sama orang-orang tuh. Kenapa sih aku dimirip-miripin? Kan aku jadi gelai kalau dimirip-miripin. Padahal aku nggak mau, aku gelai. Lanjut. Uh, Dwi Sulastri, assalamualaikum, minta lagunya Kopi Lendot, siap. Tri Eko, Gelai, apa sih perasaan nang IG? Kata gue rame, yoi memang. Kentus, Gubuk Asmoro, Tini Wardi jeung Tini mampir. Tri Eko, sampean ra pantes. Bang ngomong gelai. Emang. Pokemon. Perasaan yang muncul di ini emang mulu deh. Gelai ya. Jangankan lu, aku aja juga merasa apa ya, JJ Marije. Coba tes ya, karena ini kan kalau di YouTube kan agak delay nih. Aku nggak mau disamain sama mereka-mereka. Aku gelai. Iya ya. Ternyata nggak pantas ya. Bukan bukan lebay ya. Aduh. Mending aku baca dulu deh yang belum saya sapa ini. Kentus Gubuk Asmoro, Tri Eko, oke. Okay. Oh tadi udah ya. Pesan lagunya Kuli Bangunan, oke. Okay. Suwira diputar. Oke, okay, habis ini tak puter nih ya. Kuli Bangunan. Sony Jos. Siap. Tapi kalau ono loro ya udah nggak apa-apa deh. Suartono, makasih Bang Romi Gondrong senggolannya. Waduh, sama-sama mewakili Bang Romi. Ini Bang Romi kayaknya udah nggak mampir lagi nih. Terus kemudian ono Dawet Manis, selamat siang Mas. Blekok ini Mbak Uti Dawet Ireng, lagu ini Rondo Kemling. Ayo Mas Eko. Kok Mas Eko maning sih ya? Nikola Saputra tahu? Bukan. Itu yang pemain basket yang gundul artis siapa ya? Aku itu kadang-kadang mirip dia. Kemarin tuh inget siapa gitu namanya ya. Aku tuh kalau disama-samain gelai tahu, gelai. Warkim Purwokerto. Hadir dari Bintaro satu Arcin ya. Ada 4 juta Kulu Jami. Kuswoyo hadir Kang, sehat selalu ya. Tri Eko Setiawan, wah dianggurin. Masih mending. Enak. Daripada diasemin. Ahmad Kanto, durung mangan Mas, salah gini Mas, dagang pindang. Oke, dagang pindang tadi udah deh. Tri Eko pesan ditarik syukur. Dwi Lastri, Sulastri pesan ditarik gitu. Sare asli nih. Nah lo. Ada Ibnu Ardiansa iki ono nang Pekalongan bro. Denny Sip Kemayoran hadir lagune dong Grayang Langka. ABG kok seumuran Mukiar. Lu dari mana taunya Mukiar cuy? Batun Jutek hadir. Aku malah kangen karo emprit. Oh alah. Iya Bang, ono desa Wonokromo, Comal. Nah, ini dia Comal, maksudnya gue Comal ya. Daerah Comal Ulu Jami ya kan. Nah. Kok lu tahu sih kok? Hebat loh Eko ini ya, bisa tahu loh daerah Comal padahal dia rumahnya Pekalongan. Tapi lu pernah ke Batang belum? Aku udah pernah ke Batang tuh. Raden Ontoseno, salam Tresno, Erni Kurniasih, Warteg Megapolitan, ayo mampir, sugeng siang Mas, sugeng siang kembali. Eko Idi Gelinyong ya. Syukur ya. Raden Ontoseno, parah lah Pak E. Oh, ala ini si Gonggo ya. Nggak bisa digedein sini. Ini si Gonggo dari Kalimantan ini. Awamu alhamdulillah bro, duwe kuota ya, gitu dong ya. Jadi boleh di-share ya. Nah, para Mercy udah ada yang share belum linknya ini di WA atau di Facebook nih? Tak WA kok, gratis lagu nih. Raden Puri Argestiasa ya, jadinya alay bang, yang ngomong gitu ya. Tapi kayak piye ya dia. Tapi di TikTok tuh cowok-cowok kok pantas aja gitu ya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam tuh kata cewek. Kamu nungguin aku ya? Enggak, kata cewek itu. Aku nggak mau. Aku nggak mau. Aku gelai. Aku gelai. Gitu. Langsung kabur. Dan ceweknya itu dia langsung sakit perut tuh ya, nahan ketawa. Indah Permata, Sumi Partiwi ya. Mbak Sumi ini yang dari Lumajang bukan? Hah? Udah sampai Semarang. Wah, oh podo berarti. Kalau Jawa Tengah yang pernah tak telusuri itu Kebumen sudah, ya, terus kemudian Semarang sudah, Magelang sudah, Solo sudah, Klaten sudah, terus kemudian Kebumen, Tegal, terus kemudian Pemalang, Pekalongan, Batang, Wonosobo, Banjarnegara, terus banyak ya ternyata Jawa Tengah yang udah pernah tak samperin. Mejing gue. Kita masuk dulu. 939 Mercy FM Bandar Dangdut Indonesia terus memainkan musik dangdut keren dan terpilih. 3 lagu sudah kita hadirkan spesialnya kanggo para Mercy. Ini yang selalu setia di lakon Warteg Megapolitan. Yang baru saja kita simak bersama ini ada Tanda Merah Elvi Sukaesih. Lah kok ada yang nasional bro? Iya, lewat yang lawas tapi berkelas. Nih setiap program selalu kita hadirkan untuk memanjakan telinga para Mercy. Tampil beda. Dan sebelumnya tadi ono Bandara Soekarno-Hatta, terus kemudian ono Dagang Pindang. Maturun para Mercy ini yang sudah mampir melalui YouTube di channel saya masih live ya. Ini sebentar lagi kita closing. Ini matur nuwun ono Eko. Sampean itu nggak pantas bro ngomong belai ya. Nyong krungune kok rada piye gitu. Jangankan dirimu, aku lho ya rada mikir ya sakjane ya. Jadi sebelum orang lain komen, aku yang batin loh. Oh, alah makanya tampoli ah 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 tuh ya. Terus kemudian ono Warkim Purwokerto hadir Mas dari kawasan Bintaro, Mbak Atun Jutek mampir juga. Terus kemudian ini Mustadiron ya. Ada Sari Ayu di Kampung Makan Joglo 21 hadir Bang, lagu ini dong Cidro. Siap. Terus kemudian ono Mas Ari Jok Motor ini yang sudah merapat di channel saya ya, Udin Blekok, dan juga di WhatsApp 08384 kali 9390. Kuswoyo hadir. Pak Rudi, ini memang masih ada waktu. Tolong lagunya Didi Kempot atau Arda. Arda aja ya, 2 versi juga nggak apa-apa. Ternyata sudah hadir Pak Rudinya bro. Terus kemudian ini ono Ahmad Kanto, durung mangan lah selagune Dagang Pindang tadi sudah ya. Terus kemudian Sugeng Siang ono si Gonggo Raden Ontoseno ini dari kawasan Kalimantan Barat. Ini lagi nonton, alhamdulillah punya kuota ya. Biasanya lagi dikongkon nonton YouTube nyong Nyong ra duwe kuota bapak ya. Alhamdulillah kan dari tadi masih setia ya. Terima kasih juga untuk para Mercy ini yang belum geser-geser. Agun Ramon masuk Pak Eko. Wah, mantap. Siti Aminah, Putra Jaja Tarub live. Oke, Dwi Sulastri mantep Bang, siap. Zumi Partiwi Sum, Darapuri Argetiasa. Jadi alay Bang Udin ya, ya sekali-kali lah ya biar katanya itu ketika tampil biasa itu wibawanya itu lebih maksimal. Mr. X request dong Lewong dari MG86. Matur nuwun Bang, matur nuwun kembali. Ini yang di sosmed kita coba sapa dulu. Para Mercy yang masih nungguin jemuran saya. Waduh, matur nuwun loh ya. Ini setia banget ini. Pak Gendon absen, Ica wedi do ilang jemurane, ora wedi. Tapi beno cepet kering, Bro. Mbak Tunju tek melu mampir sugeng siang, caro ya lagune melu wae lah matur nuwun. Mas Koreng ki warteg Megapolitan ayo mampir lagune dong. Ditinggal pas sayang-sayange Mas Bodong nyimak juga. Matur nuwun. Ada Nunung Holim Gria, Erina Rawakalong hadir selamat siang aja. Terus kemudian Ompong Tato BSD Pak Bro, matur nuwun. Bambang Rianto, wah, waduh ini alhamdulillah nih. Ini sudah subrek tapi belum diaktifkan loncengnya. Nah, para Mercy ini yang sudah mensubrek channel saya, channel Mercy TV dan juga kru-kru yang lain, aja kelalen. Biar para Mercy nanti dapat notifikasi ketika kita mengupload video terbarunya, aktifkan loncengnya ya, klik loncengnya, pilih yang atas ya, ya terus kemudian yang ada garis-garisnya semuanya gitu ya. Matur nuwun Mas Bambang Rianto Tanser. Tanah 100 mana ini? Tanah 100 Tangerang atau tanah 100 Tonggone Ibnu Nisa. Terus kemudian oh Mustadiron. Oh Mustadiron iki Roni Ciawi lagune Keloas. Oke, siap. Spesial buat Bang Roni. Iki pengen ngrungokne Keloas. Tapi sebelumnya kita hadirkan terlebih dahulu Sony Jos kuli bangunan spesialnya kanggo Eko sing ana nang kawasan Ciputat. Monggo mampir. Ya sik ta. Ya mampir saiki ya ya ndang. Ora apa-apa. Karo ngopi. Sony Jos kuli bangunan. Monggo. Ini satu. Aduh. Tenan to. Mencelat. Kabelnya ketarik. Wah. Mama Rizky, assalamualaikum Mas Udin, Raja Wali hadir, siap, matur nuwun. Ada Agun Ramon Bang, orang ngopi. Kopi ini nang jobo bro. Waduh, kurang 1 menit. Selesai. 1 jam. Rini Bonbon dari kawasan Kodam Bintaro hadir. Oke, nanti setelah lagu ini baru kita closing ya. Terima kasih banyak untuk para Mercy, teman-teman ini yang sudah mampir. Dan sekali lagi jangan lupa like, comment, share, dan subrek yang belum. Yang sudah, matur nuwun sangat ya. Mudah-mudahan senantiasa sehat walafiat, murah rezeki nih, ya, lancar usaha nih, lancar penggawean nih, bahagia. Dan jangan lupa 5M, memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, menghindari kerumunan, dan mengurangi mobilisasi kita. Dawet manis, amin. Matur nuwun. Aku lagu kuli bangunan ora apal ya. Jadi ra iso melok nyanyi, ora apa-apa ya. Pura Jakarta Pasar Baru, Rika kayak Eko Patrio, orang terlanjur kaya. Kalau gue orang terlanjur berwibawa, bro. Jalannya juga beda. Aduh, aku mati. Nah. Kalau orang terlanjur berwibawa, ora ketok ya. Kalau orang terlanjur berwibawa ya pasti beda, gitu. Saya nggak pakai dasi. Coba kalau misalnya pakai dasi, aduh, sampah nih pasti keblinger. Wih, sopo to yo? Gemeter. Tresno sumpah janji pinggir kali. Kapan jalan-jalan lagi? Aku lho bendino wis jalan-jalan, Bro. Terima kasih Bu Heni. Tiap hari jalan-jalan, semalam juga udah jalan-jalan. Mau Saputra sesuk nggo dasi, Cak. Pedune wis luwe kuwi. Kok ngerti sih? Nyari kencot banget bener ya. Tadi sarapannya cuma pisang goreng dua. Karena cemilan favoritku itu pisang goreng. Itu yang paling mantep, enak tenan ya. Nah. Piye lah sing ngene iki? Aman ora? 939 Mercy FM Bandar Dangdut Indonesia terus memainkan musik dangdut keren dan terpilih. Emo Saputra botol limun, sesuk nganggo dasi, Cak, dasine urung diumbah. Terus kemudian dawet manis, tolong dikasih nama belakangnya tadi kayaknya namanya siapa gitu ya. Nyonge kelalen. Padune wis luwe kebelet kuwi jane ya. Ngerti wae lo ya. Bener loh, nyong wis kencot ya. Tapi bingung arepe mangan opo gitu saya. Sabar, tahan dulu ya. Nanti kita habis ini baru madang. Madang rame-rame. Bu Heni selamat siang. Kemudian Raden Ontoseno, Mbak Siti Aminah Putra Jakataru Pasar Baru. Rika, oke, orang terlanjur kaya ya, orang terlanjur berwibawa, Bro. Matur nuwun dawet manis hari ini Bonbon Kodam Agun Ramon, ada Mama K Rizky, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dan juga Mr. X. Nah, untuk para Mercy Tagoransi ini yang nyari minyak gosok, nah, atau yang mau beli aja kelalen pakai minyak HSA 88 atau beli aja minyak HSA 88. Ini untuk para Mercy yang punya keluhan rematik, terus kemudian kesemutan, mual, masuk angin, sakit kepala dan lain-lain ya. Kenapa? Karena ini minyak HSA ini terbuat dari campuran beragam tanaman obat yang berusia ratusan tahun, telah digunakan diolah melalui teknologi modern pengelolaan minyak gosok yang menghasilkan minyak herbal. Nah, cara kerjanya dewe minyak HSA 88 ini yaitu dengan mengaktifkan serta merangsang sel dan saraf tubuh sehingga meningkatkan kemampuan tubuh dan juga menjaga atau menambah kekebalan terhadap penyakit keseleo, saraf kejepit, asam urat, rematik. Ini bisa diatasi dengan minyak HSA 88 yang bisa para Mercy dapatkan di Radio Mercy, Jalan Hos Cokro Aminoto nomor 37, Larangan Utara, Larangan Kota Tangerang. Telepone 0217339103 atau juga bisa melalui WhatsApp di 0822 10 10 9390. Yuk, gak terasa para Mercy kita udah sampai di matur nuwun sayang, orang baru gabung lagune dong, Bos. Sri. Aneh nggak bisa bahasa Jawa. Oke, siap. Tak berani di sawangan rapopo. Sing penting mampir gitu, Mas. Nah, Sultan Pamulang, Sultan Novi Jaya Pamulang hadir. Terus kemudian Pak Budi Mahpudin, Keroncong Pamijahan Bogor, hadir Mas, mampir baik, siap matur nuwun. Bang Adis Haji Amin Petukangan. Hadir Mas Parmin. Nah loh. Berarti iki orang mampir nang YouTube iki ya. Jajal dideleng nang YouTube ana sapa kowe kira-kira ya. Atau mampir di Instagram. Muali Cak Kalipada di Swadharma kirim salame nggo Ciung Kasto Anton Ahmad Kayim Ripto. Waduh sepurane bro, ini nggak bisa kebaca semuanya. Saking banyaknya ini jadi cuman sebagian saja dan bisa ketemu lagi di akhir pekan lakon warteg Megapolitan lagi ya. Tapi nanti sore kita ketemu di lakon karoseri. Ya wes aja yang dindi, setelah ini anak Babak Rudi Karton di lakon sensasi senggol sana sini, bener-bener sensasional. Nah, para Mercy nanti bisa request lagu nasional ya. Yang tadi minta DP indah pada waktunya, monggo. Terus kemudian jangan lupa dukung dan Hot 20, terus kemudian salam-salamnya buat siapa ya. Pantengin terus Mercy FM Bandar Dangdut Indonesia. Sebelum pamit seperti biasa 5M tambahan para Mercy. Kalau biasanya pesan ibu 3M, nah sekarang jadi 5M. Memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, menghindari kerumunan, dan mengurangi mobilisasi. Semoga para Mercy senantiasa sehat selalu, bahagia selalu, dan semoga kesuksesan menyertai para Mercy. Selamat berakhir pekan, terima kasih. Saya Udin Bloko yang bertugas pamit, tos dulu ah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk, matur nuwun para Mercy, terima kasih atas kesetiaannya di channel saya Udin Blekok. Jangan lupa like, comment, share, dan subrek, share. Nah, ini yang sudah mampir, yang belum subrek, monggo silahkan subrek. Ditunggu. Dan mohon maaf loh ya kalau misalnya tadi ada yang di WA itu nggak kebaca, di Facebook nggak kebaca, di Instagram juga nggak kebaca karena keterbatasan bibir saya yang cuman satu. Nah, jadi setiap siaran kita itu pakai sarung ini, dan ini harus diganti setiap penyiarnya. Ini harus aku bawa lagi karena kalau nggak dibawa nanti ketarik kayak tadi. Jempale, huyuh kono. Tenan toh. Kita buang, sudah disiapin pojokan ini. Wih. Setelah ini ada Bapak Rudi Kartun. Terima kasih loh yang sudah mampir. Nanti sore yang mau ikutan karoseri boleh ya. Waduh, ini HP ku yang satu ada di ruang siaran. Di kamar lagi dicas. Aduh, belum tak. Se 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 se. Sebelum pamit, ternyata ini aku belum setting. Ganti penyiar nih harus disetting dulu ya, biar nanti nggak kelabakan penyiar selanjutnya. Oke. Kemarin aku sempat diomelin sama Pak Rudi Kartut gara-gara aku nggak setting. Tahu-tahu lagu habis, mati, nyong kelalen, masalahnya entah apa yang merasuki gue. Asik. Oke, the backsoundnya kita hadirkan. Masih ada nambah. Kirain udah pada kabur yang nonton. Ini udah mau pamit loh, bro. Aku mau bikin kaos. Kira-kira ada yang mau beli nggak ya? Kaos. Ya. Oke, aku sengaja pakai baju yang buluk ini. Ini lagu apa? Pakai baju kaos favorit saya. Udah buluk, jelek, dekil. Ini kayaknya baju pertama kali atau apa ya? Cuman dipakai itu nyaman gitu. Regane 20.000 nggak salah biyen tukune. Sudah 1 jam lebih ternyata. Coba kita santai. Aduh, kita mau matiin dulu ya. Mumet. Oke, terima kasih ya sekali lagi buat teman-teman ini yang sudah mensubrek channel saya Udin Blekok. Nah, ini dia sengaja. Ini namanya Pak Rudi Karton. Kenapa? Udah pasti belum dicariin. Kenapa? Lagu Tulung. Wih, kacamatanya dipakai, jangan diliatin. Ah, mendingan begini ya tadi acara langsungnya ya. Jadi aku kelihatan glowing, putih, bening, bersih. Tuh. Dari situ tadi buluk banget dah. Oke, terima kasih matur nuwun. Selamat berakhir pekan. Jangan lupa like, comment, share, dan subrek. Oke, wes tak subrek. Oke, matur nuwun. Masih bisa aja ngomong begitu. Gatot Yuli siapa ki? Mbak Uti neng ngarep pemadam kebakaran Kresek Duri Kosambi. Oh iya. Nggih, matur nuwun Mbak Mbak Uti. Gatot Yulis Tiawan. Gatot lanang, Yulis wedok, Tiawan lanang. Aku ngomong apa ya tadi ya? Oh, enggak ada. Masih bisa baik. Ngomong apa nih saya tadi ya? Yes, guys. Terima kasih banyak ya. Sehat selalu, semoga berbahagia. Pamit-pamit dari tadi. Aduh, ini kan glowing ya. Hah. Pak, besok diputar aja ya. Apanya? Mejanya. Boleh. Jadi kita menghadap, siarannya itu menghadap ke apa namanya? Ke kiblat. Kok kiblat sih? Ke taman gitu, jadi biar seger. Cari pemandangan. Lah ini ngadep ini orang lewat mundar mandir, mundar mandir. Iya. Jadi kalau siaran begini langsung begini kan juga glowing aku. Iya. Ya terima kasih. Gak pamit-pamit aku. Sehat selalu ya. No, ada yang telepon no. Tuh.